Kunteng. Kula kuntet. Eh? Kok ngosok pun supir. Nembe 3 tahun mboten nate panggih kok kunting. Kunteng jenengmu? Kuntet kula mo. Kuntet kuwi rak bangsane kewan. Apa nggih? Iya no. Nggih. Tanduran kuwi nek ora semi jenenge kunteten. Nek wong cilik iki jenenge kunting. Oh ngoten. Iya, dan ini jenengmu kleru. Jenengmu iki kleru ngono. Kowe iki kuntet biyen kae to, Le? Nggih lho, Mo. Ngaturaken sembah. Lah nggih. Tekun nyantet niku lho, Mo. Nggih kudu diurutne aja terus. Nggih, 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 Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Mo. Piye biasane piye lek cara ketoprakan? Nuli 1000 Romo. Iya. Namung ngaturaken kelepatan menawi kula nika wonten lepat dhateng panjenengan dangu boten nate pinanggih Romo. Isih. Perkawis kula nika wonten tugas saking Romo lak ngaten. Tindak wonten Alas Purwa. Nalika semono. Nggih, Mo. Banjur pamartane bareng kowe tumeka ana. Heh, mburi iki meneng kuwi sapa sing mburi iki? Aku arek iki lho menengo. Iya, iya. Ngaturaken sembah urung aku urung damput suwi men bareng teko Alas Purwa nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala kowe antuk apa kula menika namung antuk wisik wisike kepiye to aja nganti adoh-adoh saka ramamu sing saka Tulung Agung aku wis sing bener jati ayo ayo urung wayahe suwi melok kene suwi mesti iki sapa mburi iki sapa ya? Niko adik kula. Kula pimpinan utama Percil CS Romo. Sik to. Pimpinane iki ki apa kuwi? Kula. Kula. Lho. Ora enek pimpinane loro, siji sak ora ana wakile. Kula niki pimpinan kedua. Dadi sing mbayari kowe? Nggih, Mo. Mboten. Sing mbayari bapak tuan rumah. Lantarane aku. Jenengan combene. Lambemu. Ngaturaken sembah. Heh, goblok toprak suwi cengoh kuwi. Lek karo Rama mesti toprakan sik sadurunge. Ngaturaken sembah baktimu. Aja ngaturaken. Siap. Ngaturaken sembah baktimu ki kunjuk dumateng panjenengan Rama. Mbok pilih wonten lepat kula kloni pangapunten sami. Iya, tak tampa le pangestuku tampan. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dodo ndamel ngicalaken penyakit mengi Rama. Lho kesek to. Ngopo yo ane kok pengestu kok nggih ngilani. Dangu krana nika kali tahun kenging penyakit kepet 19. Covid. Eh, ya cok cengelmu Covid. Covid. Covid kok apa menunggu? Terus kula kepet Covid. Romo. Iya, piye. Menika enjing-enjing aja Jawa. Sonten. Mo. Kowe iki arepe ketoprak acara. Kene iki nggone ketoprak ngisi di sini lho. Lah lah lah. Lah kula nembe manteng mriki lho Mo Romo. Ngono. Wong kene kok ya ngerti. Nekane Percil anding sawah neh aku jan gumun aku sampe. Kok iso kono ya. Iki pancen wis nasibmu ngono lho kuwi. Kalau wingi lho mon nggih iki pikir. Melu sapa kowe? Derekaken alang retos lho. Sik ta. Romo sik ta aku tak takon kowe melu dalang endi? Kowe biyen ra tak omongi to. Teko ning nggon kule. Nggih Romo. Cukup derek Romo. Nggih nggih Mo. Terus kowe kok melu kono-kono tujuanmu piye? Anu anu mau jor sembrono lo cek. Batan batan batan. Cekelan yang tak kayak nikuwe gimbulan kayak khusus tak gini. Terasi nih kau tama. Terasi. Aduh. Gimbulan pundi. Kue jenis ini. Gimbulan yang tak wene apa mu iki lo cek. Laris. Iko yo lali. Gus Samsuri yo iki. Kumpir. Gus Samsuri nih macam tuh. Nuwun sewu Romo. Iya. Meniko kulo diaturi nopo. Ya sik kowe jumeneng. Alah mboten usah Romo. Lho kok iso? Lho pun ngeten mawon sekeco. Wis rumangsa marem ngono kuwi. Mboten niku. Piye to maksud niku angel ditampa iki? Nggih, anjene kula niku. Lah sak niki niki angel. Angel. Nggih, kowe tak dititipi momong karo adikmu. Sampun, Mo. Aja kronto-rontole. Mendinge bapak mbiyen piye? Aduh Romo. Napa to mon jenenge nok ngiling-ngiling perkawis niku? Kene-kene dat kene. Dat rono dat engko lak paling digawe dhuwit selawe kowe. Iya, si hitungan tok dalam kita. Iya, zaman sak monten tesik gesang. Nalik kono wat galih. Nggih, bapakipun Percil. Weling bener. Weling kali kula. Aja ado-ado kok ramamu sun gondrong. Ning aku titip karo adikmu, Mo. Dengan kok ngoten to, Mo. Drama tok. Ya ning lelakon opo le nelak. Le, aku titip karo adikmu Percil iki nakal. Nakal saestu niku. Iya.
Aja aja tuh sok adikmu, adikku surana kena kena diomongi. Aku titip tenanan karo awakmu. Mboten niku. Enek kedaden renono ya, Le. Kedaden sing mboten mboten disangka-sangka lho mok niku, mok. Iya kuwi kedaden. Sonten percil niku ditabrak pitik. Lho pitik lho nabrak niki ngantos semabut. Ampun saja kok ngoten to, mok, berkawin bapak ibu. Nganti mangan opo-opo ora enak kuwi ya. Mboten eco wingi mangan telek lencong dengan. Kulo sukane mbote kok telek lencong dipangan. Percil niku sak niki aneh-aneh lho mo. Perkawis nek iling kare bapak ini kok pun mular mboten karo-karuan. Bapak enek piye le? Sugih. Bapakku ninggal ngomong aku le nyambut gawe sing tenanan. Bapak sito malah iso tuku apa-apa kaya aku le, Dad. Perkara niku kuwi to. Ya mbok ora aku dongane iki le paling, Pak, Dad. Dongane yo. Ha, aku wis tuku mobilku papat, ora pamer aku. Kowe duwe mobil piro? Urung. Bapakmu isih to? Isih. Patenono. Lah, iki yo, Mang. Nak diruhaka kowe. Kowe nak diruhaka kowe. Dungakne wong tuwek iku kudu direnahne. Iki penak mergo bapakmu mati. Nggih mboten, Mang. Kula nggih nderek jenengan. Kula niku iki masyarakat nun sewu Madiun. Ngertine nak aku mbiyen iki melok Pak Sakitul. Pak Sakirun. Sakirun. Kuwi ngertine. Jane mari melok kono terus kula nderekne Pak Sun Gondrong niki. Lah ya dadi nderek kono kan penak to mbiyen iki. Lumayan terus. Lumayan. Terus kula nderek Pak Sun Gondrong dalang sing luar biasa nggih menika. Dadine piye dadine? Saiki alhamdulillah dadi koyo ngene iki. Wong mikir kesehatan tan liyane Pak Sun pun mboten wonten. Mo. Jenengan mboten mireng kabar to, Mo? Iya. Tak critani. Dalang mikir kesehatan tan liyane Pak Sun Gondrong wis ora enak. Ora kleru. Kowe kemah budal rene melok apa ya. Ora melok to? Kowe melok aku to? Ya. Jajal sesuk sak grup bareng kono. Maksudnya piye? Wis to sak grup bareng kono sak mobil. Lah mesti ngono. Romo iki wong Ki Sun Gondrong iki dikenal dono weweh. Nyomo. Percel iki ngawur arek iki. Nyomo cetani. Jejipun. Kowe biyen nanti tak weling. Nggih. Percil. Aduh kaget aku. Nggih. Dawa bos. Nggih. Kowe jroning urip aja sembrono urip. Nggih, nggih. Sepisan. Aja nganti ninggalke wong sing kok tresnani. Leres. Sopo sing kok tresnani? Bapak ibu. Lho. Yo karo bojomu? Nggih, bojomu nggih. Tresno karo bojomu? Leres. Wong ninggal bojo kuwi gedhe dosane yo, Bro. Nggih. Kok saged matur ngoten niku? Sen aku tak ngomong aja kok sesel. Mengko iki dinane iki wis malam Rebo. Nggih, nggih, nggih. Nek aja nyeseli leh ngomong yo. Nggih, nggih. Kowe tak critani kuwi aja nganti ninggal keluarga dosa gedhe sip sembire ciloko rek kowe nggih nggih mong sing kedadian isih rukun karo bojomu tasik alhamdulillah tet ngeten lho sinun haryo penangsang iki ki romong terus pripun mleh mong reki ana pati lu gender lu gender kang minul yo nggih romo. Romo, aku lak wis omong. Nek nurut Romo iki, weton iki perlu. Lah ngoten to, Mo? Weton iki perlu. Kok dening manten iki weton perlu, Cil. Saged ngoten niku, Mo? Lho, piye ta? Oh, no. Mulane kowe kan rabi ping 4. Kalih jenengan sing ping sekawan. Ping kalih. Kleru Romo iki. Kleru Romo. Pripun? Kok mirangne aku? Mboten mirangne, kersane sejahtera. Aku ki ngerti ilmu weton-weton ki diomongi Romo. Mosok kaya Mas jinten? Mas Gurit. Manten sak klorone. Iki nganggo hitungan. Romo iki ngerti sih. Masyaallah. Nek lanang ki nganggo hitungan pasaran, nek wedok nganggo dina. Lah ngoten to, Mo? Ben dadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Heh, tuwek tenan Romo. Saiki pasaran. Contone piye? Pasaran nenek piro? Hati-hati lho, suswondo. Nggih, nggih, nggih. Pasaran nenek piro? 19. Pasar kosong ngelas ya 5 gansal 5 apa? Paing pon wagi legi kliwon kliwon nek dihitung aksara Jawa hono coro kong niku lho mo nek wong lanang orang gowoko wong wedok ora iso keri iki omong apa? Nek ngerti mo? Iya iki omong apa? Nek pengen dadi keluarga sakinah mawaddah nurut kuwi hono coro kong wong lanang ning dindi kudu duwe ko nek ora duwe ko wong wedok ora iso keri niku lho mo. Iki apa iki? Lho niku lha jam opo iki? Kita bosok iki. Kitabe Romo iki tak buka iki. Romo raru tak buka. Jebule iki. Nek kok wong lanang kudu nggawa kok. Tegese kok iki lho apa? Kok. Kaya mo. Koper.
kaya lho matur suwun. Lah iya kaya ning jero koper. Kaya mong, wong lanang ki lah nggawa kaya, wong wedok arep mbadok apa? Lah ngoten to mong. Kuwi buka nek kitabe mong. Bener ndeng. Bener ndeng. Ya, wong wedok nurut dina. Dina. Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jumat, Sabtu. Pitung dina. Itung aksara Jawa. Hana caraka data. Nek tambah suku tu. Lah, wong wedok ning dindi kudu duwe tu. Lah, kuwi lho. Aku mbiyen nek semeling ngono kuwi to. Nggih, mong. Kula bikak nek halaman 13. Halange manut tok ae. Lho, Cil. Keren. Oke, oke, oke. Pripun, pripun, pripun. Ora ngerti iki. Pripun, pripun, pripun. Wis to? Pripun, mong? Cuman ditungi to. Lah, wong wedok duwe tu, mong. Ana caraka. Kodho to. Nek tambahi suku munine napa kok? Tu, mong. Lah, tu. Wong wedok kudu duwe tu. Nek ora duwe tu, wong lanang ra iso keri. Niku lho, mong. Niku. Niko kitab jenengan mo. Berarti tu ki apa Pak Dad? Turane koyone wong lanang ayo padha ditabungne. Paribasan sedina 150 ditabungne sing 50 dibelanja. Niko lho. Kaget aku. Kaget niko lho. Berarti wong lanang kudu duwe ko, wong wedok kudu duwe tu. Kowe kitab ndi? Ireng. Ireng kitab sing sitoke oren. Teke romo. Romo. Ngisor, ngisor meja kae bantal. Iya. Ngisor bantal tak buka iki wong loro kudu duwe jem. Tak tapuk ora enek. Ora enek tulisane ora enek gagakku. Ora enek jem ngene tulisane ora enek. Weng, bukamu ireng. Aku kan gawe pabrik idep mergo rontokane sinden tak kei cap-cap jempol. Lah, wong iki kudu duwe jempol. Dijempolne lanang wedok dimen jembalian nyambut gawe, dimen keluarga sakinah mawaddah lan waroh. Nah, kuwi belum tentu Rama wis ngomong nek lanang duwe ko, wong wedok duwe tu, nadan wis duwe jem. Kuwi ora sakinah mawaddah warohmah. Nek wong wedok ora duwe it, ya mau beh, duwe tak. Iki aku kitab sing iki warna ijo. Ning ngisor kursi. Ngeten niku pripun? Kowe wis tau tak omongi. Nggih, Mo. Kowe pinter dalil. Nggih. Lah kowe tentane kok ngono ki piye, Dan? Lho niku maca kitab panjenengan lho, Mo. Aku rasane tembungmu. Isin aku. Lah mboten saged bingung apa ora? Mbok iya bingung, Mo. Mboten saged bahagia tulisane teng mriku. Wong wedokne ora duwe it, ora iso bahagia. Tulisane teng mriku. Pikiran iki pikiran iki. Nggih, nggih. Munine kuntet iki saru. Ora. Saru. Lha kok iso it lho. Nek saru apa ditulis? Aku tak takok. Kuntet turunan apa to? Turunan singa mbah kuwi. Orang maksud tuh mbah-mbahnya biyan biyan mbah orang genah wong itu turunan rosokan ya, biyan aku tak takon ibu ya biyan alah bos ini omay lo sayek kuih kuih omong gelegre tok ya api becak bareng alah becak rodon ilang si tok nyayek ini kuih kuih lantai itu lo apa aku kuih nurut kitabe Rama sing tak waca itu apa hitungan ini belanja apa boros-boros ini orang hitungan arep duwe apa tuwe e cil kapetku tuh oh iya lali aku kaya pewenan lo gelitak ngono rumah iya ora iya wong lanang duwe kok wong wedok duwe tu nek duwe ora duwe jem duwe it ya luar biasa pak momo jangan gedah jem kan aku susi kok kaya ora jelas ngono kuwi. Lah mboten iki jelas mawon iki teng daleme bapa sinten niki sing plek kalih kula. Ku arep tau kenal. Nggih no lah niki blak-blak aku dolan rene ngubetne BPKB. Aku prasi. Wo ngono ya. Kanca niki. Cabang sing ndi? Cabang sing ndi? Iki enek tapat. Blak kene Ponorogo gadah petang cabang kula niku. Sing ndi pawongane sing ndi? Priantune sing ndi? Priantune Pak. Alah mau sing nyapa. Wong gedhe dhuwur ka lho. Gedhe dhuwur. Breng ose nyelepreng. Nglepreng dar suku iki iso. Kuwi, kuwi duduk Pak Sugianto. Sapa? Barudin. Sik gak entuk brengosan. Biyen brengosan jaman dewan biyen brengosan saiki enggak. Nuwun sewu. Iya, iya. Niki didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah leres. Dan diparingi momongan soleh lan solehah bar. Nah, tadi kuwi kan tukang kajat. Nggih. Sinten? Kuntet ten tukang kajat. Yo, yo kuntet ten tukang awake dhewe basa ngajak wong. Namung kula ndongakne sekedhik kemawon, Mas. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Dadi pasangan sing barokah lan nggih, dadi pasangan sing barokah lan hidup bermanfaat dunya wal akhirah. Niki moh jenengan. Niki pun ngertos niki. Lah sak niki dalil nopo? Innallaha ma'as sabirin. Wong ki sabar ki perlu apa maneh bermasyarakat? Iya. Paham enggak? Iya. Paham enggak? Nun sewu.
Niki mboten kula niki lho. Sing tau marahi ning nggih pondok kene. Lalah nggih to, Mang. Lah jenengan pun matur kali. Alip biyen. Alip yo apal nomo. Aku iki sampe tak artekne dhewe ning dalam hatiku. Iya. Eling ora Alip? Iki Rama iki karo aku wis plek. Tegese apa? Alip kuwi A, kuwi Allah, lip itu tangga. Kita menjalankan di situ kita harus ke atas hablul minallah, ke bawah hablul minannas. Tegese apa Pak Tet? Ya. Awake dhewe urip ning alam donya kudu nyawiji. Ula. Kuwi buka perkara alip metune ula. Pasun. Ula apa? Lah kae wong Melayu lho sampe rene wae menyokot. Ora. Iku pinangka ya ora ngerti. Iki enek tegese ula kene. Tegese. Ula. Iki kabeh nggih. Kok alip kok. Lah kuwi wedi lho percil iki panganane ula e. sampe rene ora bahaya iki akhire. Tapi mboten napa-napa pun lenggah riyek lenggah. Nggih, kuwi alip. Bak, bak kuwi adalah wadah, Pak Det. Iya, iya. Agama ki ya wadah, dadi awake dhewe kudu ngerti sak jroning wadah kuwi. Bak. La in sakartum wa awadat. Apa bisa? La in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Tegese, Pak. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi ning wong sing kufur adab sing diterima. Kuwi sing tak omong nih. Ngoten niku, Pak. Oh, ngoten apa? Kula niku sembarang. Tak akan sulit kamu memperdalami agama Islam kalau kamu yakin dan nuwun sewu dengan cekatan pikiran sing luwih sempurna nyawiji marang Gusti. Wah, niku lho, Mas. Aja mikir sakmu dhewe. Pikiran sae wong liya tegese kados jenengan ngeten niki kepanggih kula, Le. Ya kuwi apik. Sak Ali Batak sak Jim. Jim. Ora bakal jimpe ning bakal sehat lek kowe nglakoni salat limang wektu. Iso ngerti ya, Dek. Mo. Oke? Iya, ya. Ali Batak sak jim hak. Hak itu adalah yakin sekali Islam kamu Islam, harus yakin dengan agamamu. Karena itu yang menuntun kamu bahwasanya kamu masuk surga nanti. Ali Batak sak jim hak kok. Kok akeh men sing mbok takokne? Kae lho sing takok. Sampean barang, lek sampe ngetutne. Belum tentu bahagia hasil. Kok iso? Nek awakmu, nek wong lanang kudu iso jaga seorang istri, yang istri iso jaga ke seorang suami. Kuwi penting, jagalah istri. Niki lho, Mang. Lagu A'ajim. Niki lho, Mang. Nadane. A minor. Iki ngomongi Mas Guret kalian Mbak Rita. Ya, sakarone manten sakro. Mas Andri kalian Mbak Geristia Sasmita. Coba nadanya. Oke. Niki nembang niku sae mo. Niki priantun niki remenane tembang-tembang lawas campur sari. Wah wis luar. Kersane wong lanang iki saged njogo kali wong wedok. Piye tembang? Coba. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah istri, cahaya ilahi. Ridonya istri jadi ridho ilahi. Doanya istri tangisan bidadari. Bila istri lagi marah, bapak-bapak jadi resah. Anak-anak salah tingkah, keluarga jadi bubrah. Tapi kalau istri senang, bapak-bapak jadi riang. Anak pun senang semuanya. Meskipun hutang segudang, utang rapopo dimen wong wedok seneng. Nah, skincare larang tukoke. Wong wedok kudu iso jaga wong lanang. Wong lanang contone, jagalah suami, jangan kau bentai. Ridho suami jadi ridho ilahi. Doakan suami bila jihad menanti. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Dadi kudu ikhlas, Mo. Lha wong wedok sing apik niku ngoten niku. Nggih, jenengan pripun? Kowe iki pancen ahli. Alah. Jenengan wae kali sinten wae? Nuwun sewu. Kok nuwun sewu lho, Mo? Ngeten niki sinden mbok kersa. Sing pundi? Aku ki enek lagu sing tak senengi, Cil. Tenanan. Lagune Mo sing tak senengi enek. Ora-ora kowe. Lho, dereng sepra kula. Tenatek. Kene, Dok. Kene sama Om. Om Mas. Sini. Kene. Sama Aa sini. Kene, Dok. Ayu lho. Poh arek iki iki cantine iki masyaallah. Hati-hati ya. Oleh lho. Duk, HP barang aja dikene sembarangan. Maksudmu ya, Mo? Maksude lak HP dikene sembarangan lho sore. Romo iki mempen. Nggih. Nek melokmu iki enek lagu sing tak senengi lho, Cil. Apa, Pak?
bagi aku lagu itu luar biasa. Ora sih to, iki nanggapi. Rembulan Kasmaran iku lho, Mas. Sae. Iya, iya. Yang kowe. Tapi kadose Bu Anik nih sing nembang kene nggih. Iya. Duduk. Eh? Duduk. Agak maju sayang. Takon ono bocah. Nggih. Nuwun sewu. Namanya siapa cantik? Pareng asma sinten? Pareng asma Mareta Dwi. Lah iki lho. Iki wong wedok. Kundati sing tak idoni kok sisi. Ngeget-ngeget iki kancane. Suwi ra tau cethuk wong wedok. Rong wulan aku ra mulih. Iya. Nduk sinten? Nduk. Mareta Dwi Gandini. Mareta. Nggih. Asli saking pundi? Saking Sidoarjo. Lho. Waduh omamu. Wis cedhak lumpur ora? Iya. Lapindo? Ora. Oh, tebe. Nek mun cedhak lumpur Lapindo. Surabaya basa ora pati iso cah iki. Oh. Iki murid kumbian. Murid kumbian manggon ning kono. Oh, ngoten. Nduk Mareta. Nggih. Mriki wae kalih sinten? Kalih Pak Pir. Sopir, namung tiang kalih. Mangke kalih kula mawon. Wangsul lihat Medion ta jenengan? Nggih. Mangke kalih kula ngobrol-ngobrol riyen. Kersane gatuk. Gatuk. Gatuk niku napa? Gatuk niku tunggalane getuk, Nduk. Dadi gatuk niku antarané omong lanang karo wong wedok lak omong-omongan saling berkesinambungan kuwi dadine nyambung-nyambung. Nyambung dadine gatuk. Ah, ngoten. Ya, Nduk ya. Mboten. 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 Mboten remen kalih kula. Karo aku. Napa, Mo? Karo aku. Ape entek piro neh sampe. Heh. Wis to, los. Niku kula mawon, Nduk. Nggih. Nun sewu HP nun sewu beto HP napa ten? Beto. Beto. Napa si pulsane tasik kata? Telas. Oh ya wis, waduh berarti. Lho, kuwi takon ya arep mbok isi. Aku ya omong teko, lah anu tak tetring lho. Iki niki diaturi napa teman iki? Wah, iki bocah iki bocah anyar, tapi dia punya power. Niki. Kuwi mbang Banyuwangi iso. Mosok? Bisa ronda iso. Jenengan niku, wong kula niku wong Banyuwangi malah nguyahi segara sampean. Jajabe coba. Jajal baju kan. Terusken. Ajar ono sik pengen roh lak sampean asline nembang Banyuwangi iso. Aa pengen tahu. Jenengan ajari nggih? Lah lak orane kene no ya. He he, ora sepi lah ndak. Arep ning ndi? Ning kamar. Enggak apa-apa, maksud tak ajari ning kamar iki tak warai nduk nembangin jajal. Ayo. Jajal coba. Nembang napa? Nembang napa, Mo? Sembarang, Mo. Mbiap yo ya. Eh, niki nggih. Mbiap mayon, Mo. Iya. Saged niki. Yo takon ono dhewe. Saged nggih. Insya Allah. Ya jal rene madhep rene. Membiat mayon pama. Yo. Aku gitu ya jantung lemah. Aku sangat senengi lho pada bocah ayu kaget. Bocah ayu suarane kepenak. Wis ngerti nih bocah ki ayu. Dan. Kau iso bocah, kau iso koyok ngini. Tet, bocah ini rada wedi. Napa? Ora, nek nih, ganti nih. Nih, ganti nih. Nih. Parni, celuk lah. Kowe karo percela aja wedi. Dibaso. Kulo kuwatir dibeto mantuk. Eh, ngene lho, Nduk. Tiga mule. Ora masalah, paling dadi omongane tangga tok. Ora apa-apa, wis to. Alus alon-alon. Tus, alon-alon. Saged. Ayo acake jogete tak anu. Gini tak warai. Gini jajal gini. Sak durung nembang pun saged mo. Wis genah sae. Garek jogete. Oh, jogete. Delon ya, Nduk. Delon, Nduk. Ulian andung. Iso ora, Nduk? Delokno. Rametu. Wo saben ulian saben tau. Ora iso. Ya jalak sampean iso delok ya. Ulan sik nduk andung andung. Ya rometuwa saben ulan saben taun. Tok sithik tok. Tapi entakane kudu jiyet. Kau nek sampean iso tak paringi tak paringi. Nggih no mo. Aman mo. Aman. Wah, bocah iso merusuh gitu. Iya, ngene. Degeke piye? Degeke. Kok iso ruweket rambute sapa ngene iki? Alah, pengen. Rata ndek, rata ndek. Ndek, ndek. Hop. Iki sikile rada maju sik to. Sikile. Hop, hop, hop.
Ndak ne. Oh, pupu. Anu pupune ben ana pupune rung bener. Pupune piye pupune? Pupu dengkule bener. Pupu. Aku golek pupune uangel. Bocah iso merusuh. Pupune ra ketok ditutupi kok. Eh, ngono. Oh, pupu. Ndak ya. Sik. Iki rodok rene, Nduk. Alah. Kowe jahat. Alah, mau iki. Mau gelem. Tadi ada, tadi. Hop. Ulian. Do, karu do. Apa mau coba? Coba nanti saya nenek. Kancane kering. Ini lo do. Ini lah. Gila lah. Ulian. Andung. Andung. Kuno do. Yes, kuno nak. Nek lah banter, lah penak do. Penak lah, banter. Nah. Ulian. Andung, awas. Oh. Loh, eh urung. Aja mbok ngene-ngene sik. Abab, aduh. Ngene lho, ngene. Abab-abab sik, Nduk. Sik. Ngene lho, mburine Om, ngene, mburine Om. Niki napa ngeten nggih, Mo? Napa kula warai sik teng hotel? Eh, jam. Lah, ning kene nek nggon, kene. Kene, mburine, mburine. Dol, Nduk. Ulan. Dang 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 nang ngono tok menak tak warai kok kene tak warai ayo lihat aa ayo ayang guyu alah padu bu senenge ayo ya hop ayo ulan andung he a nyer goyang alah aduh telat nduk he nek awakmu telat ngenteni kesuwen. Unyermu kesuwen. Duh. Dek unyere setus. Penak, Nduk. Ayo. Ulan. Andung. Andung. Unyer. Asik. Sibun. Eh, madep ning mong jajal ning rada rene. Nah, gini, hop, ayo. Ulah. Adep ning mondok. Nyapa lo kowe? Antung. Awas, yo. He, sa, sa, munyak, Nduk. Hop. Asik. Kresak. Kene njaluk. Kene. Kene ning njaluk. Ada Brono. Mesane Pak Poh. Sing ngisor golongane jago kapuk. Yo. Ayo. Ulah. Awas, yuk. He a. Oh, munyer. Asik. Pripun, Mo? Sae nggon, Mo? Saman jaluk. Gahau. Lah kancane yo teklokno, Pak Dik. Iki sae, niki sae. Heh. Goyang. Pun sae, Mo. Apik. Nggih, jogete pun sae. Terus niki yo. Nggih, no. Yo. Ini tembang ini gak mau? Iya. Ulian andung ya rometua saben ulian saben tahun sinare condro dewi alama kepilu padyang mendem piadung piakalan wuruk ulian andung andung ono padyang ono mendung alama ayo mer ayo sakise wong lanang hang ketung ayong ke podo yong awak kula kelayong yong kelompo doyong awak kula kelayong loyo. Cil, wis wedi ora awak. Nggih. Mangke lak jinak-jinak merpati niku biasa ngaten niku. Ya cil dandut iso, Nduk. Joget dandut iso. Dandut mer. Ulian andung. Lho, iso ana lho. Ya roh. Kursi talen iki. Hei, hei, iya.
sing nare tandha dewi alaman kepilu padang mandem gado yakalan woro ulian nandung andung ana pawang ana mendung Ayong ayong caca caca ama kula keloyong loyong ae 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 ayong ayong caca caca ama kula keloyong loyong ae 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 del dadekno gerajakan iki penembang gerajakan iki nembang gerajakan ndak ndak ngene nggih kowe tak jago wedi terus pundi guyu percil iki wedine karo wong guyu. Oh, ngoten. Aku lah karo wong guyu, Nduk, mesti wedi. Sebab guyu terus gendeng mesti. Dine ora guyu. Sik to, Cak. Ya piye-piye, Nduk? Piye Cayu? Nek kono mau ya ngono lho. Aku budal mrene mau. Aku mau takon karena aku wedi kesasar lho. Sampeyan mesti kesasar. Lah ora bahasa aku. Kan WA-mu durung mok lebokne WA aku. Alon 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 elak ngomong lah. Kowe nang WhatsApp aku to, Nduk. Lah ya Om Cil. WA-mu durung mlebokno WA aku. Bae, yo apa sedeng. Piye? WA aku, Budi. WA-e maksude HP. Budi. WA-e maksude HP. Nggih, WhatsApp mah. WhatsApp iku. WhatsApp to. Yo sesuk tak lebokne nggonmu wis, pokoke kowe ra ngeluh ora masalah. Angko subuh ya. Ya wis aman wis lolos. Kan kok salah aku bablas mulai. Siap. Sampean pulang kemana saja? Umpamane main kok daerah Tulungagung, ngomong Nduk. Ngomong Nduk. Kos-kosan sing piye sembo jaluk? Tak bayarono. Nah, tak bayarane. Loh, oh kelakuanmu koyo ngono. Aku iso leren kok malah bayari. Aku terusin awakmu lho. Iya wis. Nembang gerajakan nggih, Bos. Ya gerajakan. Siap. Pokoke ra usah kuator ya. Ya. Yuk. Hey. Sampuran, harane itu.
manuk seliran. Bosok iki pokoke. Ya pokoke ngono. Gerakane banyake ngoten niku lho, Pak. Sampai kleru sithik. Seret tabrakan. Luar biasa. Ora kremo to. Sanes. Ya ampun. Sindel iso nggo gedang iki. Bocah iki. Sik to, Cil. Nggih, dalem mo, pripun? Iki kaya germo ngujang piye to? Sanes. Sanes, menika sanes. Menika asli sinden saking tlatah Madiun. Oh. Nggih, ngaten. Menika sebagai bintang tamu mo. Tamu mo. Aslinipun gude. Kali tak takonane mono. Nggih, nggih. Gude niki. Bocah gude niki mo. Eh, maju. Celuk Rama iki lho. Celuk Rama lho. Lerek iki. Maju ngono lho. Lanang apa wedok? Setri mo. Setri. Nggih. Kula istri Rama. Nji. Oh iya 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 iya. Endi bocor? Tasik single. Sosok nggih dobel. Tergantung permintaan kok Rama. Wong ngono. Nji. Ya laris. Alhamdulillah sakniki buka dasar teng Dong Banteng. Ya ampun iku iso ngono-ngonoan lho jane ucah pucul iku Mas. Bakulan kopi Mas. Wis tutup. Ya tutup tak bukane to cerewet men lho. Yeah. Oh, bukae ning kono mangkale ning. Nggih, tapi yo juga melayani yang luar. Sosok, sosok nggih sopir-sopir, nggih para yoga-yoga kula layani sedaya. Kuwi anggarane piro sampean? Murah mawon. Nek jenengan badhe anu ngersaki monggo. Hehehe. Rama kuwi wis menep. Eh, kopi. Oh, kopi. Iya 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 iya. Hmm, wong ngono ya. Nggih, ora larang ya. Mboten, mboten. Namung anu 75. 75. 75. 75. Nggih. Ngaten kok dalan dhewe. Piyambak. Kloso piyambak. Dantal piyambak. Biasane nyang-nyangane 57 mo. Anu kasure suket bandale watu. Oh, 57 iki kasure suket bandale watu. Soso nek mboten anu wonten lokasi nggih teng Turki. Turki iki apa, Mbak? Turut kijing. Oh, alah ya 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 ya. Nuh sewu Mbak Yu, menika pinepangan kalih Rama. Rama sing tepang paring asma sinten? Dipun tepangaken nami kula napa niku lali aku, Mas. Aku isin. Lah nyapa to? Engko aku dadi seneni. Ora ora lah seneni. Ya pengin tepungan tepang jenenge iki. Dipun tepangaken nami kula Liti Kumalasari. Nggih. Liti Kumalasari. Nggih. Nggih. Sapa? Sapa? Jeneng singgah sing kongkon kowe to? Boten. Ora. Ya apa aku? Kula lahir procot niku dijenangne kalih mbok kula niku. Ya, napa ta, Mas? Lah entuk apa to, Mas? Ora apa-apa. Kok jenengan ora apa-apa? Apa nek sing madani to? Ora, ora. Jenenge jeneng ki ya akeh. Jenenge kene ki sapa? Yanto ya akeh, Yanto ora mung siji lunji. Nuwun sewu, Mbak Liti. Kumalasari. Kumalasari. Asli saking pundi, Mbak Yu? Kula saking Madiun, Mas. Eh, Madiun. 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 Aku risih nyawang bocah iki. Lha napa, Om? Gedebek. Lho. Niki mboten gedebek mawon, ambune kaya mercon mon. Nek litine gedebek mawon, nek Kumalasari ini mboten mboten. Nuwun sewu, Mbak Yu.
Derek pitepangan. Menika sinden asli saking pundi Medion mawon? Saking Medion. Medion Kota Gadis. Nggih, Mas. Lah kok jenengan Banci? Riyen kula niki kalau lahir niku Tasik Gadis. Akhirnya terus diperkaos kali lari nom-noman. Akhirnya dados kados ngeten iki, Mas. Kuwi saka dumane bapak ibuke lho, Jeng. Sejak jaman munggah kaji, ora duwe anak, pirang-pirang taun, marane munggah kaji, sing lanang jaluk wedok, sing wedok jaluk lanang. Kuwasane Gusti Allah ya nemune iki dadekne Banci pin ora gegeran. Oh ngono. Mbak Yu, sowan teng daleme Kakek Sugiyono. Iki opo ta kok rumah saku iso kak. Sapa ta, Mas? Bapak. Bapak Sugianto nyapa? Sugianto. Bapak Sugianto. Kakek Sugiyono. Rama. Aku bayangne wong rusuh kaya ngono ya. Ketoke aku ki nek melu pisanan iki sosok anu sesuk dijak Rama terus, Mas. Lah kok nyapa? Iso to didadekno sinden anu. Apa? Berarti iso nyindet lho. Lah sindene Rama ki pinter-pinter nembang apa iso? Lah nek aku ya ora kalah to, Mas, karo adik-adik pesinden iki. Iso nembang iki. Kulo tak niki mboten namung nembang mo. Terus mau diatur. Alah. Gamelan pemusik. Gamelan saged musik saged ngedol pinter. Kowe gedangi sisi nangka kelas atiku. Nggih, nuwun sewu. Niki musik nggih. Gamelan nggih, tanpa musik tanpa gamelan nggih saged niki. Niki luar biasa, nembang sing apik, Mbak. Nembang sik, Dok. Niki sing ngono gedang pinjo. Nggih, nggih. Rusuh iki. Kenging napa, Mo? Nggih. Wis ora usah ngurusi gedangku. Kowe urusono nembangmu lho. Soan kalian kadang-kadang kidung mang kalau sebo manggala kidung manggala nembang apa, Mbak Yu? Nyun saya mau badai nembang pelok apa sendiri? Maju dulu musik apa? Anu gamelan riye nembang apa dok? Pelok selindru pelok ya pelok selindru lo selindru nyapa pelok selindru bisa pelok selindru dewe-dewe kwi dewe-dewe nyapa datik ini siji tak dol, Mas. Nembang lo sing api jih niki kula nembang sing mbak presiden ini dereng nate nyindeni dereng nate enggal mola niki nyuwun gangsaran mawon loh gangsaran iso bisa apa ya kena disindeni jane piye ta iki lha nggih gangsaran lho nggih ngiringi apa gangsaran nggih kiprah kok lha iya kiprah iso kula saged oh enek lagu gangsaran wonten judule gangsaran gangsaran nggih kan berarti nggih iki iki sembar nek mboten kula mboten ngatasi niku ayo coba gangsaran monggo Mas enek tembange tenan kuwi wonten Mas iya tak iki tembange piye jajal lha iya kuwi lho gangsaran apa ya kena disindeni iki tembange apa ra Mas yo mas jolali esok sore Mas yo mas jolali esok sore Mas yo mas jolali esok sore Mas aku kok wong kok rumah aku iso Mas yo mas iki lho lampune mati kowe nembangmu iki lho sing penak iso Mas yo mas tok iki lho gangsaran iki lho gangsaran iki opo Mas yo mas tok opo liyane liyane kebo giro mawon. Aduh. Bisa kebo giro. Bergangsar kebo giro ke opo yo kene. Ketemu manten. Yo dijajal sih sapa ngerti iso. Bukane lulune. Ala iso. Ngeyel di omongi diwarai iki lho. Iki yoga wis profesional. Iya ya. Yoga wis luar biasa. Lulule ndonteling nduling glung kuwi ta? Iya ya, Mas. Alah iso tenan kuwi. Dalah iso tenan. Yo dijajal sih. Iki ora sindene ya. Oh ya dicogeti ya. Kenek ya, Mbak? Kenek, Mas. Tenang ora. Iki tenan ora, Mbak? Iso sampe muni Mas ya, Mas tak tutuk kok mburi kowe. Tung. Mas ya, Mas. Jolali esok sore. Masaku, kowe tak diacok cengelmu kowe. Ngisin-ngisini grup kowe. Ning kene iki wis ora tau karo Rama, kowe aja ngisin-ngisine. Kurang ajar kowe iki. Rama kuwi wong pinter-pintere lho. Nembang apa iso ngomong? Nek cecuk Rama duduhno. Apane? Kepinteranmu. Niki jane joget tanpa gamelan saged lho, Mo. Iso ya? Nggih. Aku garuh lah kuwi. Mboten umuk lho nyuwun sewu lho, Mo. Kula niki nggih
napa-napa jane nggih saged ning mboten kula anu tudone teng tiang-tiang nggih. Nggih niki. Saged niki. Batang niki. Nek kula kalih jenengan ngangge kendang, ngangge gamelan to, niki mboten ngangge gamelan. Nangge lambe kula kalih percil mawon saged niki. Ayo, hormat sik. Lah ngeten niki, jenggong riyen mo. Ananan kire. Lah ya. Lah. Lah, asik, asik. Ya, mesti mbok rogo. Ayo, engkung. Tok tak tok du tok tak tok ger. Tok tak tok du tok tak tok ger. Tok tak tok du tok tak tok ting. Dang dang. Dong dang dong. Ger. Eh a eh ger. Eh a eh ger. Eh a eh gung. Hu hu ger. Eh a eh gung. Eh a eh ger. Eh a eh gung. Hu hu. Sae mo. Sae mo. Niku tasih alon dereng cepet mo. Cepete piye, Pak? Cepet nduk, tok tak tok ding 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 tok tak tok dang dang dong dang dong eh a eh gu eh a eh ger eh a eh gu hu hu ger eh a eh gu eh a eh ger eh a eh gu hu hu ger eh a eh gu eh a eh ger eh a eh gu hu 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 alah niki jogetan segawon niki profesional niki tenan mau ngubetne bebek kabene kancane sampai kira metu sampai saiki pinter ra ukur ibu cah pinter niki lek cara nembang musik lagune opo dangdut nadane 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 musik sing satru sing sing kundang saiki mrene kaya lagune Triswaka iso lah nek niku panganan kula Triswaka Margasatwa niku to. Alah, iso to Margasatwa urang. Triswaka tok ora nek Margasatwa. Nadane apa? C. C. Iki lho mong saene atus ngeten. C kaya iso-iso. Lah iya. Aku yo gumun. Iya apa Mas, Mas? C. Tak cocok. C wi, Pak. Nek gene sak pirang? Lagune apa? Lagune apa? Jare Triswaka jenengan nyule. Lah lagune judule. Aku bukan aku jodoh, bukan milik jodohmu. Aku iya, okay. Niku. Angel lho lagu. Angel mo, niki sakit mo. Kalau wingi nyanyi apa dipentungi wong sak kampung. Nyapa? Maksudnya enek kirik mlayu. Mlayu lho. Aku titipkan yati. Iki apa iso yati? Ya. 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 Ya iso yati lho. Kulo kelingan Yadi. Walik kuwi. Dia. Dia ora Yadi. Rama lho apal. Aku titipkan dia lanjutkan perjuangan untuknya. Sadari sun oseng duwe tunyo hang sebanding ambiriko. Iki tok iparane ning sida apa ora nggih? Ana ning sida apa ora nggih? Ora apal kowe berarti. Lah nggih Triswaka. Lah Triswaka semlotrok teko Banyuwangi. Heh, iringane lirih ora sapa. Lirih-lirih, Pak. Aku titipkan. Lho bener toh? Iya. Dia lanjutkan perjuangan untuknya. Sadari sun osek iki lho duwe jadi kowe blok para ana contone cewengah ketuale iya iya Mas eh ngale arek sesuk ndelok YouTube sing tenanan ngisin-ngisini ngene iki terus akhire drop gagal kobong gagal kobong iki jane gagalan kobong ya iki iya iya Mas kurang cewengah dhuwur goblok iki ngomongane sing ya tadi ya iya wi percil, aku titipkan. Lho iki lho apik tenane. Dia. Penjiwaane ku perlu. Wujudkan perjuangan untuknya. Sadar isun osek duwe tenyo. Cengok. Cek. Iki mang cek kok ya beleran. Kleru aku bener ya. Bener jane ya. Kleru tapi mburi nang. Ora usah nggo lagu-lagu ngono kuwi nek ora apal. Iya, Pak. Isin aku. Iya. Keblok. Iya. Lagu iki sing bermakna, donga penting. Iya, iya. Wong kok iso. Awak dhewe iki wong Jawa. Iya, iya, Pak. A minor. Iki bermakna penting. Kolosebo. Ketuaane metu ngene iki. Nggih, nggih. Kolosebo. Kolosebo niku enten maknane lho. Lah iya to, tuwane metu. Tuwa-tuwa niki wong iki. Ajeng kula pun tuwa mo. Ya sel ning jedinge tiba ping 5 cak nom-noman ra ngerti saking tuweke larumu lambe mung ngono iya ya Mas Sopen
Ayo, A minor. Kuntet yo ngerti tenan aku. Ngerti, ngerti lare niki mau. Rumeksa ingsun lagunista ngaya woro kelawan mekak hawa hawa kang dur angkara sanadyan setan gentayangan tansah gawe rupeta hingga pupusing jaman. Ibu, ibu wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Bo iro kembangi opo di langit ada matahari. Matam picek gue rumah saya. Mau biaya teko ditindi. Diruwak ni tenanan suara saya. Lah kok wong tuli berarti nek kenceng ya. Mboten nanten kenceng nih. Nuwun sewu. Oh surane sekenceng blas-blas iki. Lho nembang koyo beh mbok koyo iki lho cah-cah iki lho. Sing api-api koyo iki nduk sapa? Nduk Niken. Iki mbiyen cilikane sing ngomong aku. Iki jajalan iki sinden raksasa iki. Sebut iki. Kuwi. Lha iki lho, iki lho Budi. Niku lintune mboten wonten napa? Iki apik kok iki. Masak apa? Sae iki. Niki nembang satru saged. Oh iso. Jajalan nadane aku sing jajal sing jeluk aku. Arek iki ora ngerti iki juragan iwak. Kowe kepleset gedang malah geblak. Mboten. Uwong sing tak tresnani tak gawe sandalan ati mbok aja satru satru wae sayangku. Oh, sing mesra jajal ora percaya iki apa ten apa lha dhek maju aja maju juragan iwak. Kowe njaluk bangku to nggih ya di bangku siap pripun terus mapi. Nggih ngeten. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok aja satru satru wae sayangku. Nyapa cintet nyapa yuh nyapa jane menungso apa gajah-gajahan iki aduh lha kok nek iso sak tepak ora romantis belas karo masak. Mosok to? Iya. Mosok bobote sakmono. Alah tenan. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Ojo satru satru wae sayangku. Oh jajal rasa percaya. Sikilku geter. Makpok. Enggak kuat, Bos. Berat. Beratnya apa? Berat dicincing. Aku mbok yo an jajal to, Mas. Kowe wedok apa lanang kok masaku? Aku nek sing ngene iki lanang. Yo yo ngono. Jajal. Ngeyel kowe iki. Nek wasane ngono mangku dadi wong lanang. Aduh. Makau sikilmu kirengen iki. Eh, di stocking. Stocking anak wulune. Stocking bulu, Mas. Jajal. Mas yo Mas. Aduh, uang. Uang sing ora kuwi goblok karo Mas aku. Iya dipangku ya, Mas. Iya, iya. Uang sing tak tresnani tak gawe gak kena sandaran ati. Angkrik. Tak arepmu tak angkat ngene lho, lha kowe ora iso lho nek jarike gak kena. Aku mbok kei kesempatan mangku sik. Kedawan kuwi. Ora kedawan, kedawan sikil gak iso, kedawan sikil gak iso. Nun saya boten saged iki. Nggih. Laku iki. Niki lare niki saged mangke. Nggih, ngono iso. Nggih. Iso ya, Lan. Wah kacah lho, Bos, iki lagu sak niki niku sing ngetren kathah. Iya, ya aku ngerti, aku kok pengarang kok mau ngono. Aku kok ora ngerti aku. Lagu gandane niku.
nami. Oh, suaraku serak-serak basah. Kau yang mempesona. Anggun senantiasa menawan istimewa. Wes tengah mau guyon. Aku lek macak lepis. Kau membuatku jatuh cinta. Ora iso, Cil. Terpukau tingkah lakumu. Bikinku tergila-gila. Hayalku selalu walau ku tahu inginkan kehadiran. Walau rintangan ini Niki lho wedok itu mriki mah. Age iki lho, dagelan ngongkon dalang ya tet ya. Membuatku jatuh cinta. Kleru. Iki. Menawan istimewa. Asik. Jebule penak tobil iki, Jan. Pak itu. Pasun. Jariku tobil. Romo iki umpama nyanyi ngene iki nganggo lepis ya. Terus rompinan. Ya. Rompinan ning terminal. Roboyo, boyo, boyo, boyo. Ngawur. Ngawur. Kok rumah aku Romo iki nyanyi apa iso? Kok anu ya cengkok Demi bareng iso. Cengkok sembarang itu bisa kanggo riko. Kanggo riko. He he he. Sakit mo. Weh, aku mbok cok garap to, Cil. Kowe iki ora ngarang cetroe kok. Iki lho. Sopi to. Lah. Siji nemong. Mo. Diamput iki. Saking kangene lho mau anak-anak jenengan iki kangen. Siji nemong. Iso. Tibae apa-apa iso. Loh, lek nembang ya iso lho. Nggih lho, saged no. Pengarang titip kangen. Nggih. Titip kangen gadane Rama. Sing ndi to? Lagu sing. Nitip kangen. Wih, Rama. Iya, Mas. Ya kan, kowe rono kan aku mari ra. Nggih, mriki. Kene-kene iki nembang karo Pak Poe, nembang karo adik kakak ini sak kakak. Nembange satu kali nggih, Mas. Ya kowe sik nembang karo kowe Stasiun Ngawi ngono lho. Walah, nadane C. Ora, Mas. Sik to. Lagi Stasiun Ngawi mo. Sing ndi karo aku? Diomongi to. Diomongi sabole iki terminal. Lagune nane lho. Iya, Madiun Ngawi mo. Madiun Ngawi ora stasiun. Weh. Masak. Kok diomongi rombinan lho. Ayo. Iyen aku kangen. Kangen karo jenengmu sapa, Dok? Kok iyen to? Jenengmu sapa, Dok? Ellen. Ellen juragan iwak. Ojo iyen. Hep. Iki lho kok di bojong iki. Kok setemu gap. Nyapo lho. Sampeyan iki lho nyapo. Hei, Jawan. Jane, ngene yo, Jawane. Lho sing nembang iki Ellen. Jawane mau iki ndudone nek mau iki. Iki piye to jane? Maksud aku tak kok didoi ngono. Nggih. Yen aku kangen. Saeru mo jeneng. Hep mo. Aku kangen sliramu. Nasih. Aja yen, hep. Wah. Iya. Hep, aku kangen. Hep, iki wes. Hep, jawane ki mungkin seakan-akan jadi. Jadi jawane terus. Jadi coknan gue lo. Aku tarik sing iso. Geng. Hep nih kepunan. Hep, aku kangen. Hei, kau neng YouTube ya? Dasip deblung. Piye toh? Wedok eh. Wong ngene kowe ndok aku muni hep kowe ngene yo. Ora cedan iki garapan tapi yang seneng wong. Yo. Hep aku kangen. Wedok ndak bener. Hei. Ndasmu itu sing ngene kluk-kluk ngono lho. Apa to monggo?
Nolero. Boleh lihat niki, wangel wonge. Wangel. Hep aku kangen. Nah, yo. Nah, koyo manungku malah. Karo bocah iki. Piye to, Bos? Piye to? Eh, ngene lho, Nduk. Hep aku sama ngene. Seret. Oh, ngoten. Nah, ning ngene iki awakmu kok isuk-isuk telonen kowe. Oh, ngoten. Hep aku kangen. Nah, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Hep aku kangen. Suara sapa ora penak iku? Suara sapa? Suara sapa? Sinten? Yo suara aku. Oh, penak ding. Suarane. Hep aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Oh, iki lho terusane. Apa kowe? Apa kowe ra krasa? Aku bilang sama kamu. Tak baten saben dino. Meskipun kamu baten setiap hari, tapi enggak mungkin kita sebersatu. Ingat jel ingling jel. Jeneng muning atiku. Masa sih kamu bisa seperti itu? Apa kuwi ra krasa? Krasa piye, Dok? Tak baten saben dino. Ra bakal ilang foto muning HP-ku. Terima kasih. Acara Pak malam hari ini disponsori oleh Es Lilin. Iki ana kancane banyol bareng. Yo, delok pacaran. Lagu niki Mas ya. Gian to, diaturi munggah panggungan. Oke. Sik tak siarne ya. Nggih, nggih. Mohon maaf bagi yang menemukan dompet pria berwarna coklat. Ada KTP-nya? Atas nama Randy Dewi Saputra. Nggih. Tolong diserahkan ke atas panggung. Wayang, terima kasih. Nggih. Sekali lagi. Nggih. Yang menemukan dompet pria berwarna coklat, iyo, ada KTP-nya? Heeh. Atas nama Randy Dewi Saputra. Asik. Tolong diserahkan ke atas panggung. Wayang kulit diserahkan pada Pak Sun Gondrong. Terima kasih. Makasih. Cik, sampun diaturakan menika Randy Saputra. Monggo, Pak Sugianto diaturi minggah panggung. Minggah nggih, Pak. Nggih. Minggah. Minggah, monggo. Oh. Monggo, Bapak. Panggung dirantos kalih Bab Romo Sukondro. Berikan, yeah, berikan. Senja putih, asing. Oh, lewat tinggi. Oke. Orang popo. Paman batik. Tiga jauh. Karu nunggu. Orang nak coba seliramu. Ngempalake yo kui ing sosro bau gratis rame rame nopo niku sinuwun wis ora perlu ora ono ki niku nak tasih nenggo nggih nggih menawa menika nitik turunggo iya iya ancene adoh panggonan adoh ora cedhak ana ing kene paman pati minggah gunung tumurun jurang iya iya bebasan wong cilik ongklak angklek lungguh dingklek yen dislentik mletik tapi ngerti balang ololan balang becik menika manggen wonten tebih ing ratu celak ing watu ingkang suwun oh lha niki
Monggo monggo monggo. Monggo. Yo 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 yo. Loh, Mas Kurit, mboten minggah Mas Kurit. Minggah mriki. Oh. Pak Sugianto. Sugianto. Niki Pak, niki Pak. Pun sampun ya, Bu. Gremone kene ngene, gremone kene ngene. Mama. Gremo mburi ya, gremo mburi. Sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pripun? Wartanipun sehat nggih, Pak? Alhamdulillah sampun. Menika iki jenis sambung sambang sumbang. Alah leres. Sambung iki artine sambung karo dulur. Nggih. Sambang iki nyambangi sedulur. Nggih. Sumbang nyumbang yen to pinuju dulur nyambi gawe. Leres. Iki nadyan ora nyumbang ning nyumbang rawuh rene iki. Nggih. Penonton. Penonton sak menen kathah remen. Nah niku jenenge sedekah rasa niki dalu menika. Nggih kula anurien. Nggih, monggo monggo. Monggo Bapak. Nggih, dumateng Bapak Kepala Desa kula ngurmati saking Kapolsek Oramil lan saking kadang besan saking budi niku dagangan tileng kula kula hormati lan kadang besan kang kalih niku saking Sukosari. Oh iya. Ponorogo babatan ingkang kula mulyakaken ben sekecakan ngendhaken lan dumateng Rama Sundrondong. Mas Percil. Nggih, nggih. Mas Kuntet. Nggih, siap. Mas Zengki. Nggih. Mas Sedoyo, Prawet Sedoyo. Ngaten nggih, Pak. Nggih. Iki ne Mas Percil. Pripun? Bapak iku kon nembang. Lah, napa anu kersa? Panggung kan kuasaku. Oh, nggih. Syarat nang panggung itu enek. Menika syarat munggah panggung iki enek. Wonten nggih. Nadyan tu sing digawe tetep kudu nyawer. Mong, ngeten lho, mong. Ngaten mo, mboten ngoten jane mo. Nembang kemawon nak mboten purun nyawer. Tapi lak sing sae mboten usah nembang munggah tapi nyawer. Munggah wis kenek pajak. Injih pajak. Injih. Dadi omong ana matur apa, Pak? Nuwun sewu, Bapak. Omong lek kaya lek omong iki, Mas. Nggih, ngeten. Cil lak mrene. Wah, jan opo to jane wingi? Pripun? Pripun? Munggah panggung kenek pajak. Nggih. Nggih. Ngeten, Bapak. Cil, Pak. Aja nanti lali lho ya. Nggih. Nggih. Lah mau ngomong aja dikurangi. Wah, cerewet. Nggih. Lah iya. Lah anter lho wisan mos ora krungu kok. Nuwun sewu menika jenengan minggah menika pun kuasane kalian dalang. Menika wonten kalih. Nggih. Kalih pilihan nggih. Kalih pilihan nyawer kalih nyawer. Nggih. Nggih namung niku terus. Siap padha iki lho. Piye lek momo? Nyawer kalih nyawer. Wah. Piye menika? Nyawer nek titik luwung ora. Oh ngaten nggih. Niki utusan. Ya ampun. Piro iku? Nggih, monggo. Cel, Pak. Alah, ngomongno dhewe ngono lho kok. Ngeten iki kok rumahku. Nggih, ngoten niku. Mbok bilih niki kedah dipun dalaken sak menika. Cel, dalem. Nek ora. Biasane ngeten apa, Cel? Pripun? Nek kalau sinyal biasane bar bayar nek sing nyanyi sing bayar jenengan. Oh, ngoten. Berarti sing nyanyi sinten jenengan? Gue jenengan sing bayar. Pak kudu nyanyi. Pak nggih nyak niku pun matur, Mas Percil. Niki namung gak 100 pripun. Nego-negoan niku mong. Masuk. Kuwi wong pira? Komplit ya, Mas. 500 mong kabeh. Komplit. Ora dadi no. Ngeten. Anu nuwun sewu. Sewane mik pira? Jenengan luwi 50 mawon pun. Mampah nggih. Nek mboten kok sithik men luwi. Lah, iki kaya dol-dolan pitik lho Mas aku. Mas aku sampean iki enek mo kok Mas aku. Sing dikersakne niken selindri. Niken. Wonten pengumuman mo? Nggih, ya mau pengumuman. Pak Bulu ditunggu istrinya di tempat parkir. Nah, ngaten. Ayo kene, Dok. Pak Bulu. Pak Bulu. Saking Putat Selawi. Kene, Dok. Niki nyuwun tembang napa? Anu bobo. Kalau sesuai kalau yang ngantai ini setia untuk selamanya. Wah, setia untuk selamanya. Wah, lagu ki lagu lawas mo. Cil, adalah tekok neh. Kui lagu ma. Lagu larang. Nggih. Iringane larang. Nggih. Cil, iringane larang. Tih. Bobo, jangan temui ku malon. Omongan kali ini ku loh penak, makanya temui ku. Ngokon kancane calcil rumah saya. Yes, sugeng dalu Bapak. Sehat nggih. Alhamdulillah. Nah, ya ngono. Pun, pripun pawartosipun Pak sehat nggih? Sehat. Pripun mah? Kowe diceluk ping papat kaya aku kok.
Sing sungkem karo sesepuh kuwi ora kena mung ngene ndak yo. Oh, ngaten. Dalang sitok yo men nek pokoke. Ken? Balen. Ken. Ken. Ngaten, Ma. Ngaten. Niku apa suwi? Wonten. Nggih, sampun. Monggo, sekian sing. Napa, Ma? Dudu sing nyeluk ndasmu yo ora enak. Selamanya aku lho, Dok. Sing nyeluk wong. Dadi nyanyi napa, Pak? Setia untuk selamanya. Siap. Oke, okay, kakek mantan berdua, siap. Yuk, cok. Mesti soal saja. Wah, bohong kusi soal lah. Betul. Lagu ni apa itu? Setia untuk selamanya. Gue cak musik ngomong. Saget, mantan kulo. Kebaikannya dirimu cintaku. Matur suwun, sajake kok. Jenengan kok sajake kok wedi napa? Nyonyae mboten menyetujui ngono lho, Pak. Ora. Oh, wedi teng napa? Jenengan niku ora kok wedi. Grogi ngoten lho, Mo. Grogi karo sapa? Mboten apa-apa ten jenengan dhuwit kalih kula. Mungkin jenengan dikengken tilem teng jaba mboten to? Mboten. Nggih, anggap kula anak mawon nggih, Pak, nggih. Nggih. Terus kowe arep dianggap apa lho jane sak guru? Lah nggih dianggap anak ngoten lho, Mo. Niken ya slambi. Nggih, matur nuwun, Mas Sun. Matur suwun, nggih. Sampun nyanyi mawon, Pak. Nggih, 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 suasana mawon. Nggih. Niki nitip yoga kula niki ingkang nomor 3 niku sasan mugi-mugi sukses. Wah, setunggale dereng. Amin. Dereng. Setunggale dereng. Ini kan rangkep. Nggih. Terus kudu malih. Wong nggih ringgitan malih maksud e ngoten lho, Pak. Nggih, ringgitan malih benjing. Nggih, benjing, benjing. Pak Sun. Jenengan ngisi-ngisi nipun to. Niku wonten kula aman. Nggih, niki wau niki nggih wonten. Anu nggih. Di samping pernikahan ini wonten istilahnya sponsor ini saking koperasi Bangun Arta Sejahtera. Weh siap. Okay. Bangun Arta Sejahtera. Oh di singkat Abas. Berdiri ini kan wonten griya mriki rumah ini kula selaku pimpinanipun dan pusatipun wonten Tambak Emas. Tambak Emas nggih. Lajeng cabangipun wonten Desa Kedondong 1, cabang kedua wonten Landung, Geger, nomor 3 wonten Sareng. Kok geger. Alhamdulillah. Niku percil niku merek PKTU, Pak. Sertifikate tasih enten saged. Boten. Nah, anu niku kula ayo bangun napa Pak niku? Bangun Arta Sejahtera. Ayo bangun Arta Sejahtera. Disingkat ABAS. Nggih, sementara niki sponsor bending nek wonten sisa menika saged. Wah, siap. Alhamdulillah. Cil, aja kemaremen kesini. Sembuh. Wong iki ditata iki. Mungkin jenengan kula DP nggih, Pak, nggih. Nggih. Siap. Nggih, mengke nganu kula DP riyen, kesane mboten nyalang liyane ngoten. Apa enek wis sinden DP. Wong cah ucruk. Wis sinden kok ngisi. Ya Mas, mengke lek pas mriki kan dibalekne ngono. Kok agen teng didal ne. Nggih. Nggih, sampun, Pak. Nah, iki. Iki jenenge Bapak. Alah mboten usah, mboten usah. Alah. Pak Sugianto ngono kuwi iso. Mesti lho. Uang ngono kuwi Pak Sugianto. Pak Sugianto kok mesti ngono. Oh, mau enek ae Pak Gianto. Mo niki sampean kiambak lho, mo senes ngono lho. Bapak dhewe wis ngene iki. Alhamdulillah. Sembarang lek trimo apa to? Sembarange trimo amanah ngene iki. Berarti lek ora bapak dhewe ora Pak kula Pak. Nggih, nggih. Cil, nggih, mboten sampeyan. Dalange nggih mboten nika. Enek lah dalange niku pun ageng. Masukane dititip nggih. Oh nggih, titip kula mangke nggih, Pak. Nggih, siap. Jenengan nyuwun apa mboten, Mo? Nggih. Mo, dititipne percil to, Pak? Mboten. Mboten. Pas, matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Atas-atas nggih. Bapak lah, bapakku ya kaya iki. Pak Elah, jantenan Pak Gianto. Wong gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur bloko semana. Wah, jek. Lah mung ngelmu. Sing ketuane aku. Nggih. Nggih. Ngene ya. Kuwi kan kok Pak Gianto. Nggih. Semua dikumpulkan untuk kas. Alah. Loh. Waduh, Pak Gianto. Kok kaya ngene carane iki? Masa Pak Sun wis melu bas iki, Mas? He, koperasi. Nggih, kas. Kok kas iki? Melok pisan kok langsung bayar kas iki lho. Pak Sun. Ketelung tahun agek temu pisan kok wis kas iki lho. Loh, ora maksudnya kan kuwi duit ning panggung. Nggih. Pak Gianto, kuwi dikelompokne ning kas. Walah, ra. Ini. Ya aja anu kowe. Wes. Ini, kas. Iki ra penak karo Pak Sun. Kene iki, kowe tak sewodok kowe. Dilebokne wasamu, kesenengan atimu. Iki delok ngene lak melok company koyo ngene iki. Bani tidak rela. Bose. Aduh mlebu lho. Delok melok mbahe company yo ngene iki. Apa-apa wis dianu. Kene. Aku gak nampa, Mas. Gak nampa dasmu iki. Aku
kula ndak nampa aku ron diwe iku. Lho lho kok ane rogo-rogo lho. Bapak, sementara piye? Kula koordinator, Bapak. Kula ingkang ngaten. Pripun kawanan sik sementara yo. Oh ngaten. Niki mboten napa. Mangke arisane mboten dikopek sak niki pisan. Ndak, ora. Bapak iki wis lilo. Nggih, nggih, Bapak. Nggih, nggih. Alah, ora sile-sile no Caca. Oh nggih. Napa, Pak? Sile-sile no sik karo Caca. Iki jane wong iki piye jane? Nggih, angsuran TV. Nggih, nggih. Eh, engko asok lho yo seketan. Piye lho iki? Iki tak kon asok sesuk seketan wong rumang saku larang ngene iki ora enak ora Pak Sune duduk. Duduk. Tekor sitok aku. Eh, Cil, gak kleru to? Nyapa? Lah iki? Nyapa? Sumaji Ndolopo. Duduk, kampuhan. Duduk ngawur Bapak. Sampun kula aturaken. Wis apik lho. Alah niki wae tiang-tiang. Lah niki sang pundi? Iki gak dipotong dina iki. Masya Allah Pak Sun saene ngoten niku. Romo. Ya ngono kuwi omongane. Kuwi kabar ngono. Coba saya nembang karo Selindri. Siap, siap, siap. Nggih. Kuwi lagune apa sing serem? Niki kula kale cak sikil niki ya. Lagune sing serem, Nduk. Kuwi tak bianting kempos lho, Nduk. Sopo jenenge? Lha kok iso ngomong sikil lho masamu lho. Sopo jenenge? Cerpil. Jenenge Cak Cakil ya ngene iki lho Cakil. Niki lagune Cak Cakil. Cakil kuwi ngomong apa kuwi? Anu cerpil kok, Bos. Ya mboten sekeca. Sikil kok. Nggih, nuwun sak mo, sampun kula aturaken. Mboten dipotong dalu menika. Ndak masalah. Nggih, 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 mboten masalah. Kuwi kabele cel kuwi tulung. Mo niki sanes. Niki sanes DP lho nggih. Duduk, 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 duduk. Duduk. Yuk. Aku rumah samu mboten. Cil. Tenang, tenang. Amlope tak lumpune. Lha yo. Alah-alah. Nyapo neh kowe iki lho. Arep nyapo? Di nggih, di buwuh. Buwuh. Ade karo Pak Giarto keluarga. Iya, iya. Buwuh ya bener, aman. Kok buwuh mari kene. Ayo Mas, lagune Mas karo Nduk. Lah lagune apa? Lah sembarang lho, Bos. Ndak lagu lono apa? Sing serem, Nduk. Aku lagu yang sing ngetren-ngetren nggih, mo. Versi Banyuwangi. Heeh. Nadane ah. Wong Jawa. Nggih, no. Di nyapa bocah iki. Iki lho sing lanang ning kene iki lho. Ya, lagu iki ya. Iki tak kirim ini. Nggih, pripun? Ini salam kagem Mas Guntur sing lagi pengesahan PSHT. Nggih, nggih, nggih. Dalu niki. Nggih. Ya gane Pak Sugianto. Nggih, pripun? Nggih, sae. Nggih. Nggih, nggih. Iki kan kanca musorum. Nggih, nggih, nggih. Iki lek anu menene gambar mobil. Oh, nggih. Iki lah pun timo mau beli. Aus menggo. Ma, aku mateng gue gitu. Kau senumpak ayo lo. Lagunya Damara Polen, saya. Oke. Nggih, yuk. Bersok. Damara Polen, Dok Niken, salim. Ini juga apa tuh Dok? Cukup bisa menit sih.